Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadil ridwa'illahi ta'ala wa ridwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tua bin Yahya. Adallallahu murafiqi wa afiyah. Wa li jami' masyayikh dar tauhid al-hasaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila maghribiha. Bariya bahriha. Khususan abana wa umadina wa ajdadana jadadina. Wa ustadana wa masyayikhna. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhusu khususan sahibi hadzal kitab an-nasaidiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'an nabiyya bi'ulumih wa amandana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fayambaghi mangka sayuta lau kedue wong apa aya ja'ala arep dadi akan sapa wong lau krana zikir waktan waktu ma'ayyanan kang den nyatakaken ya jeli sukang lungguh sapa wong fi dalam waktu li dzikri krana arah zikir muta'addiban hale tata krama ya dzil adabi lawan iki pira-pira adab allati zakarna kang mus nyebut kita allati wa bima lan lawan perkara fi makna kang ing dalam maknane allati mimma sange barang lam nadzkur kang ora nutur sapa kita wa ing ma semala yazal mengkanuli ora lebar-lebar sapa wong fi baqiyati awqati ing dalam sekarine bira-bira waktune wong zakiran iku wong kang zikir lillahi marang Gusti Allah qaiman hale ngadeg wong qaidan lan lungguh pemuntajian lan turu miring min ghairi haddin saking ora den batas wala naqyidin lan ora den qayyidi kama qala kaya oleh ngendika sinten Allah taala fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum al-ayah. Fadhkuru mangka padha zikir sirabe Allah ing Gusti Allah. Qiyaman hale ngadeg wa qu'udan lan lungguh wa ala junubihim lan ing atase pira-pira lambung sirabe. Tegese turu miring. Jadi awak dhewe melakukan berzikir itu enggak harus semata madhep kiblat kaya salat. Nah, iku adabe bener iku adabe tapi zikir iku juga bisa dilakukan ketika awak dhewe sedang beraktivitas, ketika awak dhewe sedang ana kegiatan, ana kesibukan. Iku pun juga iso melakukan berzikir. Cuman sing adab sing dibahas dek wingi iku utama-utamane lah. Tapi zikir juga itu bisa dilakukan ketika awak dhewe melakukan aktivitas tertentu. Ora kabeh aktivitas, karena mosok nek adus kok ape ngucap kalimat zikir kan ora. Dadine sing sekirane ora melecehkan lah, tergamane ngono. Sumala yazalu fi baqiyati awqati dzakiran lillah qaiman wa qa'idan wa muttaji'an min ghairi haddin wala taqyidin. Terus kemudian seseorang sing berzikir, senantiasa berzikir setiap waktu sing tersisa pada kehidupannya
mbah iku karo ngadeg utawa karo lungguh atau bahkan sambil tiduran itu bisa aja dilakukan kecuali ono udzur-udzur sing tidak diperbolehkan untuk dia melakukan. Contohnya kayak pas ngising atau pas adus. Lah, gak memungkinkan awak dia untuk mengucap kalimat zikir. Seperti yang telah difirmankan oleh Gusti Allah, "Fadzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Maka berzikirlah kalian semua pada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dan dalam keadaan tiduran, turu miring, madhep kiblat iso. Wal yahdhar lan becik wedya sira minal ghaflati sangking. Wal yahdhar lan becik wedya sapa wong al ghaflata ing lali ane zikri sangking zikir fi waqti ing dalam waktu minal awqati sangking pira-pira waktu. Fa innal ghaflata mastune lali anillahi sangking Gusti Allah taala iku kasiratud darari iku akeh bahayane. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sama wong kok ada kang lungguh sapa man mangatan ing dalam panggonan lam yadkur kang ora zikir sapa man Allah ing Gusti Allah fi ing dalam maq'ad illa kanat ana li ngatasé man minallahi sanging Gusti Allah apa tiratun apa langsa wa man sabana wa idza kang turu miring sapa man mutajaan enggan turune man lan yadkur kang ora zikir sapa man Allah ing Gusti Allah fi indal mutaji illa kanat ayang ana sapa man illa kanat ayang ana alihi ngatasé man minallah sang Gusti Allah apa tiratun apa langsa Bama masan lam yadkurullah fi illa kan alaihi tiratun intah. Terus wal yahdar minal ghaflah ani dzikri fi waqtin minal awqat. Maka takutlah kalian sing sedang berzikir, ya orang sing sedang berzikir. Maka hamba Gusti Allah dikatakan takutlah kalian para hamba-hamba Allah termasuk kula panjenengan takutlah untuk lupa berzikir. Jadi awak dhewe ya aja sampai lali karo Gusti Allah, aja sampai lali ora zikir. Wedya karo kejadian iku. Merga nek lali saking Gusti Allah, lali Gusti Allah, lali ora zikir marang Gusti Allah, lali orang ngiling-ngiling Gusti Allah, iku nantinya akan banyak sekali bahaya yang menghampiri. Dewa Kanjeng Nabi, man qa'ada maq'adan lam yadhkurillah fihi illa kan alaihi minallahi tiratun. Barang siapa yang sedang duduk apa ya? Katakan ngene duduk sing ora ibadah marang Gusti Allah. Cara mana? Duduk ngobrol karo kancane. Lah, pada saat itu ke awak dhewe tidak berzikir kepada Allah, tidak mengingat Allah, maka orang tersebut akan mendapatkan kegelisahan saking Gusti Allah. Jadi atine ora tenang, nelongso ngene bahasane. Terus wa man mutajaan lam yadkurillah fi illa kanat alaihi minallahi tiratun. Terus ketika wade sedang tiduran turu miring madhep kiblat ya pokok buk-bukan lah. Kok pada saat itu awak dhewe tidak mengingat Gusti Allah, tidak zikir marang Gusti Allah,
ora iling karo Gusti Allah kecuali bagi orang tersebut nantinya akan mendapatkan nelongso, cara manane nelongso, atine ora tenang. Kebahayaan saking Gusti Allah. Terus semono uga nek sedang berjalan, mbah iku duduk, mbah berjalan, mbah buk-bukan, iku ya padha ae. Kecuali bagi orang tersebut akan mendapatkan suatu bahaya, suatu kegelisahan, nelongso saking Gusti Allah kanggone wong iku mau. Wa makna tirati al hasratu. Adapun makna yang dimaksud nelongso yaiku at-tirah yaiku nelongso utawa iki di ana kil sing ngucapkan nek sing dimaksud yaiku cara gimana kaya tuntutan. Maksudnya awak dhewe ora tenang lah, atine awak dhewe gelisah terus duwe tuntutan apa ae rasane ngono. Warubama tasallat tasyaitanu. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.